pancene tresno kuwi akeh pacoban. Senadyan donya ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisah marang kang kuwasa. Dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggan kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen tak siramu isih nyawiji. Datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Sing rawuh para tamu ada Mbak Saeno dari Bule, ada Pak Pri dari Pangeran masih iya deh ngebok ini Dewa ning asmara kuwatno ati kawula
kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih. Baik, terima kasih. Matur sembah nuwun.